Duduk dulu ya, jangan duduk dulu. Perkenalan satu persatu. Wah ya, perkenalan satu persatu dari yang sana nanti pertanyaannya memakai nada. Nganggo bancing. Yang pojok namanya siapa? Ya, bane komet. Lah, kuwi lho, pengendara elok tenan. Nganggo dang. Ayo. Iya. Ayo ndang takoni Mas. Iya. Ayo. Dang. Yang pojok namanya siapa? Namaku Deni. Oh, Deni. Asik. Dang. Mbak Deni, hobinya apa? Aku hobinya makan. Asik. Tak. Sampingnya Mbak Deni, namanya siapa? Nama lengkap? Nama saya Sri Pesek. Oke. Sri Pesek. Iya. Hobinya apa, Sri? Hobi saya menari. Oke. Sampingnya Pesek, namanya siapa? Nama saya Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi. Hobi. Adik Sinta. Iya. Hobinya apa? Hobi saya menari. Podo. Kale podo. Mikir. Kale podo. Adik Sinta Widya Palupi. Hobinya apa? Hobi saya menyanyi. Sampingnya Adik Sinta, namanya siapa? Nama saya si Patricia. Si Patricia. Hobinya apa, Tris? Hobi saya rebahan. Oh, tak kira nyerah nih kayon. Oke. Sampingnya Adik Patricia, namanya siapa? Nama saya Mbak Birgita. Oke. Mbak Birgita. Hobinya apa? Iya, Mbak Birgita. Hobinya tiktokan. Mbak Birgita. Hobinya apa? Mbak Birgita. Senengnya tiktokan. Apa? Tiktokan. Oh, tiktokan. Yang pojok namanya siapa? Ayo, Bu. Nama saya Bupar Sinem. Bupar Sinem. Hobinya apa, Bupar? Hobi saya renang. Renang sakmono ora kelep kabeh. Ya ora no. Ora ya. Oke, sudah Jiro lupat mau jangan duduk dulu. Saya akan mengasih gift. Nah. Ini kesenian apa jenenge? Aku akan memberi sing paling apik, sing paling persis, engko tak gawe duit. Nah, tak kasih gift. 1 2 3 4 5. Iso nerokne Akbar. Mbuh kuwi nesune, mbuh kuwi omonge, mbuh kuwi gelagate apa, kudu iso nerokne. Mbuh pas apa sembarang. Pokoke gelagat lagak lagon lagiane. Jiro lupatmo, ora oleh padha. Wah, ora oleh padha. Diwiwiti saka Mbak Denko nerokne Akbar dalam hal apa nih? Ayo. Saiki apa? Aja ngising lho para. Ayo, sing iso 100. Lung. Ayo. Malah senerone Caca. Ayo apa? Mbak Denko, mikir iki sinden sing belum jawab memikirkan masing-masing masih diberi waktu. Mbak Denko, ayo apa nerokne? Akbar salam 100 lung gift untuk malam ini. Apa ya? Apa pesek sik? Pesek wis siap? Pesek sik. Pesek apa? Apalane? Heeh ya. Heeh. Iya, ya Nduk. Heeh, iya. Nek mayang kur. Heeh ya. Tidak ya. Oke. Mbak Deni wis siap apa Sinta sik? Sinta bagaimana? Dalam hal apa sih? Perkataan. Perkataannya piye nerokne aku. Perselingkuhan. Piye? Yuk.
Omongane limbuk diterokne. Betrisa bongko kowe, ayo. Ayo, apa dalam hal apa, Bet? Limbuan. Limbukan neh. Heeh. Heeh, tapi ngora oleh padha lho ya. Heeh, apa? Limbukan piye, Akbar? Dikasih musik biar hebat. Ora. Ayo, Mbak Denko. Nggih. Piye? Jenengan nek guyu ngono. Masa ta? Piye? Guyu apa mengi jane? Terakhir Mbak Birgita, piye? Terokne pas dalam hal apa? Apa ya Pak, aku ya bingung ya Pak. Dalam Ya, soalnya biasanya ki jenengan ini berbeda antara di atas panggung dan di bawah panggung. Oh, di atas karo di bawahi beda ya aku ya? Beda. Oh, beda. Ngono. Bedane piye? Bedane piye? Ora sah muni sing pojok. Iki sing tak tekoni Mbak Birgita. Kok mesti celintisan? Ayo. Biasanya lek ning dhuwur panggung ngono kuwi to, Mbak. Pamane ngongkon iki penyimpinge. Plon ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Lah, engko lek ning isor panggung wis beda neh. Piye nek ning isor panggung piye? Yang ngono kuwi lho. Lelok. Aku Mas. Wah. Ora. Biar ya, Pak. Mas Heru, siapa juaranya? Abeh. Ora iso, aku gowoku bersatu sok. Ya kudune nerokno gayane Mas. Pamane koyo karo aku nek to. Mas wis tau brong Pak Dudui. Betul Mas, betul. Edan. Betul. Upamane kono kuwi ngono lho. Sing paling persis Sinta. Ya. Ora Mas, ora. Pak ono 50 ya aku tak milih kowe. Tak milih. Wes iki Sinta, duduk. Wes duduk. Kecuali Mbak Birgita duduk. Duduk semua. Pelak. Mas Andra. Tunggukan gift selanjutnya. Lah aku gak dikasih gift lagi. Ya so. Tapi wong napa dhuwit iku dono usahane. Cetil, Pak. Sampean. Cetil Mbak Birgita. Dalam. Ayo guyon karo mlaku karo Bowo. Bowo. Bawa nggih. Niki ngaturaken salam-salam Salam nggih, dulu. Pak. Oke. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng riyadi nggih Pak Bu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin. Niki wau acaranya apa to Pak? Acaranya Wakeh eram. Haul Pernikahan ya toh. Pernikahan emas. Mbah Kong Hartoyo Betul? dan Mbak Uti Mami gitu. Betul. Sudah 50 tahun pernikahan. Ulang tahun Bayang, emas. Pak. 50 tahun kula mau nggih tangket Bu. Niku wau niku resepe napa to kok saged menikah 50 tahun. Sing penting niku diniati ibadah, Nduk. Muga-muga dhewe ya iso kaya ngono ya, Pak ya. Maksudnya kadhewe karo pasangane dhewe. Ya to. Ngono lho. Kowe ngomong ngono kuwi kudune masyarakatmu tak omongi to. Apa, Pak? Apa ono dalang akbar ki sik Joko sik urung kambon wong wedok ngono. Heeh. Gak percaya. Oh, gak percaya. Ya wis nek gak percaya ya bener pancen. Sama ini boyo lanang pancen. Kowe Ya ra ya gaya-gaya iki tenan to boyo lanang iki Pak Dalang kuwi to. Kono ngomong A, kene ngomong B, kono ngomong C. Boyo kuwi kewan apik kok, Nduk. Nek nyokot ya lara, Pak. Karo peresmian sanggar. Peresmian sanggar Tunjung Sari nggih to, Tunjung Sari Pak. Sanggar Tari. Derek Mangayu Bagya nggih Pak Dalang. Pemimpinnya sinten, Pak? Hah? Pemimpinnya? Pak Sigit Purnomo. Pak Sigit Purnomo nggih, mugi-mugi saged ngrembaka kesenian gitu Pak. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sehat terus Pak Sigit Purnomo. Niki bawa napa Pak? Emanipun Emanipun. nyanyi was akrami. Lah niki jenengan sarjana seni to Pak. Berarti jenengan kudu sing ngartekne kula sing bawa. Oke no, biasa Iya, no. Iki jenenge bawa apa, Mbak Birgita? Dandang gula. Dandang gula, tembange? Tembange apa tembange? Tembange bawa. Emanipun nyanyi was akrami. Oh, maksudnya judulnya Bacute, to. heeh. Apa judulnya? Sambung Wanci Wanci Dalu. Lali Pak, Iya. sudah tanggapan. Yuk, alon-alon. Tak artekne. Oke. Oke,
saya. Ora ya. Wis ora. Artine emanipun nyanyi wis akrami. Emanipun ya apa emanipun? Sayangnya. Sayangnya adik sudah menikah. Ya. Sayangnya adik sudah menikah. Menikah. Lanjut. Pama durung sun ingkang anggarwa. Pama durung seumpama belum menikah, saya yang akan menikahimu. Aku urung menikah, Pak. Aku ya durung. Iya, wede ya, Pak. Wede. Joko ting-ting ya. Lanjut. Wong ayu rujit wae. Wong ayu ngrerujit wae, orang cantik engkau selalu ada di pikiranku. Ngrerujit wae. Terus prandene, yuk. Prandene maksa sekar jebol nimas uga nanggepi Prandene peksa syukur sira Nimas uga nanggapi. Tapi ada untungnya, ada syukurnya. Ternyata dikau juga menanggapi cintaku. Wah. Nah, tadi wis rabi ning cik nanggapi. Cik nanggepi ngono kuwi piye, Pak? Wis rabi tapi cik nanggepi. Lagi nggur lagu kok. Oh, nggur lagi. Lanjut. Ayo ta sambung rasa. Terus Nanging wanci dalu. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Ayo menjalin hubungan tetapi di waktu malam hari. Loh, lah nyapa Pak kok malam hari? Nyapa rawan wae. Nek awan nak srengenge ngene ketok. Berarti gampang konangan. Berarti bengi ya Pak, bener konangan. Bengi ya. Lanjute piye jajal lanjute sik? Ki oleh-olehane lanjute. Tanana ingkang rubeda. Terus Nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. ayo to sambung piye? Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan srana piranti. Artinya apa, Pak? Tan ana ingkang rubeda karena tadi di malam hari tidak ada yang mengganggu. Tan ana ingkang rubeda, ora ana sing ganggu. Senadyan nyuntak tresna, ya ta? Nyuntak tresna menyuntak rasa cinta, rasa asmara, ya ta? Iya. Senadyan walaupun memakai piranti, sarana atau alat. Alatnya apa, Pak, biasanya, Pak? HP. Bila Zaman ngono cah. saiki. Zaman Nyuntak saiki. tresna nadyan nganggo sarana piranti. Dulu nanti lagi, Mbak Firkita. Luar biasa ya. Sambung wanci dalu. Karya besar Ki Haji Sukron Suwanta. Lah iya.
regenerasi setiap sektor kuwi mesti harus selalu ada no. Oh ngono. Upamane ana ing dunia politik, kancah politik, sing senior-senior golongane Pak Jokowi, Pak Prabowo dan lain sebagainya kuwi senior. Iki mesti dengan berjalannya waktu mesti ana regenerasi, Mas AHY, Mas Gibran dan lain sebagainya. Kuwi sektor politik. Sektor agama, kiai-kiai sepuh. Oh ngono. Kuwi ya mesti ana regenerasine. Uga regenerasi terhadap seniman dalang, ya pengrawit, sinden kuwi mesti dunia terus berjalan mesti ana gumantung awake dhewe, pribadine dhewe piye. Oh ngono. Dalang kuwi tetep ana regenerasine, berlomba-lomba piye carane dadi wong ketrima. Oh ngono. Regenerasi sinden kuwi ya akeh. Ora setitik. Kuwi ya do lomba-lomba piye carane dadi wong ketrima. Oh ngono. Iya, keterima ning masyarakat. Wong iki wis to nek wis nek keterima iki, salah tetep bener. Oh ngono. Mergo dipayungi karo Gusti Allah wong keterima iki. Ibarat salah panggah bener. Wong keterima. Iya. Luar biasa. Iki sadurunge nglanjutke tetembangan, luwih prayoga Pak Sigit Purnomo tak aturi minggah dhisik. Ora ketang sepatah dua patah kata. Lah Mbak Sri Wahyuni. Selamat malam. Top luar biasa. Iya no. Ini sudah lamaran dulur-dulur. Sampun. Entuk dalang saka Tlatah. Saka ndi? Wonogiri. Wonogiri. Dalang Adi ta? Dalang Adi. Matamu. Kok iso lho? Mas Bimo. Bimo sik ten nyapa jateke? Mas Bimo Cahya Kuncara. Nyapa to kok dadak dicetak-cetake iki ngopo to? Lamarane bulan apa kae, Sri? Bulan Januari. Rencana nikah angkate bulan apa? Tahun depan. Tahun depan. Ya, jangka setahun. Ngopo kaget? Murah iki. Paling ora sok aku kan ya merasa dadi sak anggota di Asta Brata iki wis kaya dulurku. Jadi sahabat. Sok sak-ora-orane sing mayang ya aku. Oh ngono. Iya no. Ya ya, panggah no. Selamatanmu tak sumbang. Dalange loro lho ya. Nggih, wis to. Siap pokoke. Nggih, siap. Kono karo kene ngono lho, Cah. Saiki nembang Asta Brata itu multi talenta. Ya ta nembang to? Iya. Iki sembarang langgam apa ditayubke engko loro jaranan. Oh, oke. Tayub jaranan. Asta Brata itu penabuhnya bukan hanya talentanya bukan hanya nabuh, tapi joget juga. Penari juga ada. Sing nari ning Tuban tak kon maju rene. Ya, ya. Sapa ke jenenge? Mas Fahri. Fahri. Joget Rene tayub. coba. Wah, lah kuwi nek joget top. Tayub terus kok diunggahne jaranan. Ayo Mas Mari kene. Ayo, cah bagus. Ora nek dagelane iki ya pokoke penting sing penting mengungkap tabir. Ayo Fahri, oh lho Fahri ke to? Dudu. Oh, du ya Agus wing apa. Lah kok digocek. Ayo Mas Mari rene, ya sepotone ta. Oke, wis. Ngono ae. Mike dicekel sik, Mike. Kayak apa to ning tebar ki ira menapa? Tayub kae. Tayub nggo ning jaranan. Namane pamundute minangkane pamundut Gubuk Asmara saka Surabaya. Aje siap. Velocity sik, dungtek sik. Ora iso. Soale tak kira TikTok kan, sering suka TikTok. Wong lawas kok kuwi. Wis. Soale yogane mau request, jarine velocity-ne kon ngetokno. Ya ta? Usum to ki. Iki wis de fan lho. Apa? Lho, balane Fahri. Tapi aku mau nyingkat. Wis pokoke balane Fahri. Ya. Oh iya ta. Gubuk Asmara, balane Fahri. Hah? Loh, joget. Kok joget. Mosok derep. Gubuk Asmara yo, monggo garape piye kanca-kanca? Tayub. Joget ya miki diselehke. Oh, boleh. Joget tak gambeli. Ya, coba kayak apa? Gubuk Asmara. Oh. Solawole.
Satu jamil untuk kamu. Ya. Iya. Iya. Bilang apa ngono kok meneng ae? Matur suwun. Matur suwun. Ya, saiki sing duet. Sing lagu anyar. Heeh. Ya lawas jane karya Satria Laras almarhum Ki Entu Susmono. Ya sigaraning jiwa. Ayo Mbak Dinko jumeneng. Mbak Dinko. Ya, sing duet. Ayo Mas Heru. Jumeneng. Sepotono to Mas Heru. Ketek. Iya. Cah aku rasa mbok gawe jaranan soalnya nak awakku kuruno iso tapi salehno lemu gak sah ya. Iya. Sigaraning jiwa, sampun siap kanca-kanca. Oke. Sesarengan Astabrata. Karya besar almarhum Ki Entu Susmono Satria Laras. Yuk, coba kayak apa ya? Yuk, sigaraning jiwa. Terus.